Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa ad-din Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Narasake tentang faedah zikir engkang kaping 3. Menika zikir amanar rasul. Amanar rasul menika akhir sanging surat Baqarah. Agung, sangat agung fadilahipun. Sampun dipundhawuhake dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khatama suratul Baqarah bi ayataini adhanihima min ganjil ladzi tahtal arsy. Allah taala mungkasi surat Baqarah dengan dua ayat. A'tani hima yang keduanya menika dari napa niki mang dari gedung saking napa sing wonten ento ing dalem ngandhapipun arsy. Perintahipun Rasulullah fata'allamuhuma, pelajari kedua ayat tersebut. Setelah niku wa'allimhuma, dan ajarkanlah surat tersebut nisa'akum kepada napa niku wau tiang-tiang istri jenengan sedaya, wa amnaakum lan anak-anak jenengan sedaya. Fa innaha salatun wa qur'anun wa du'aun. Sak temene wonten ing dalem amanah rasul menika niku mang salat napa niku sholatun niku wau bisa dibaca seorang yang dalam sholate niku ngantos napa niku sebagian kiai niku fanatik lah niki termasuk napa niku Sunan Amangkurat Emas yang pertama niku fanatik kali menika ayat ngantos dipun critakake menika ngantos dipun pasani ditirakati diwirit selama ngadep ngaler selama satu tahun madep ngulon nggih madep ngidul madep ngetan selama satu tahun sehingga piambake menika keramat dipun critakake nggih sampai napa niku mang ketika wonten pakebluk zaman riyen kan kata pakebluk menika napa niku sore esok niku mang tiang sakit sore do mati ngoten wabah tiang niku mang sakit mripat nggih zaman riyen kan musiman kira pas sakit mripat sedaya ngantos sami wuto pakebluk niku wau ketika daerah pun napa niku mang Tegalarum, daerah Tegalarum mereka ketika wonten pageblug mereka kotorane. Dadi pencintane Sultan Agung mereka mang kotorane niku digiring di napa niku mang diubengno teng daerah mriku. Mereka aman. Dipun riwayatake malih dipun critakake bilih jasadipun Sultan Agung mereka mboten bosok. Mboten napa rusak. Piambake menika ana beniku mang kados tiyang tilem. Wonten napa niku mang sing kang ningali ya mesti wonten memang dicek zaman sak direngi merdeka zaman riyen menika ketika hall ini pun niku mang setiap setahun sepeda menika dibuka, kukune diketoki. Nggih, dicukur bareng Sultan Agung masyaallah. Sholatun fa'inna sholat fa'in apa niki mang fa'inna sholatun wa qur'anun lan bisa nemenan Qur'an keduanya menika Qur'an Qur'an
Jadi setiap daripada huruf niku dipun baca wonten ing dalam kitab An-Nasaihu Diniyah karangane Al Habib Abdullah bin Al Haddad dipun ngendika bilih Sayyidina Ali dawuh sinten tiyang ingkang maos Quran. Beliau dalam keadaan ngadeg nggih ing dalam salate. Kekeranten piambake mampu untuk berdiri tiang maos Quran kalih ngadeg nggih. Niku setiap daripada huruf kana lahu bikulli harfin mi'atu hasanah. Setiap daripada satu huruf niku ditikelno napa niku mang 100 kebaikisan. Wa man qarahu huwa qa'idun fi kulli shalah kana lahu bikulli harfin khamsuna hasanah. Ketika dibaca salat sambil duduk nggih, sambil duduk. Salat sunah niku kan kenging ketika piambake mampu dengan berdiri. Niku piambake niku mang angsal kalih ngadeg salat sunah niku. Niku setiap daripada satu huruf niku dikelis 50. Wa man qarahu wa huwa kharija salat wa huwa ala taharah kana lahu bi kulli harfin khamsun wa isrun hasanah. Ketika dibaca nggih dalam keadaan di luar salat dalam keadaan suci niku setiap huruf ditikelno ping selangkung. Wa man qarahu ala ghairi taharah ketika dibaca dalam keadaan tidak suci nggih suci saking wudu maksudnya untuk piambake niku nangu hadas gede nggih mboten angsal mantel haram maksudnya piambake dalam keadaan mboten wudu mboten suci niku setiap daripada satu huruf niku 10 kebagusan jadi tikele niku jadi Quran ngantos jaman riyen niku kiai-kiai kula niku nek paringi jaya salat hajat niku pertama ayat kursi nggih ingkang kedua niku ma'amanar rasul ngantos sak menika riyen kula menangi kiai-kiai kula menika setiap ngimami salat isya menika pertama ayat kursi kedua amanar rasul niku ganjaran ageng berarti membaca salat membaca Quran dalam keadaan salat niku ganjarannya dikelis setiap satu napa dikemang satu huruf ditikel nokpeng satu kebagusan. Wa du'aun lanteng beriku ayat niku mengandung doa terkandung doa. Sekalipun hadis malih innahunna Quranun bahwa menika ayat menika termasuk Quran. Wa innahunna du'aun lan sak temene menika ayat menika donga. Wa innahunna yudkhilnal jannah. Tur kedua ayat menika menyebabkan orang niku mang saged dilebetke teng swarga. Wa innahunna yurdinar rahman. Tur kedua ayat tersebut menika Allah taala bakar paling ridho. Allah taala ingkang Maha Azih niku paling ridha dhateng tiyang ingkang maos menika ayat. Warid malih wa huma ayatani huma Qur'anun. Wa huma yashfiyani kedua menika bisa jadi menapa kemang saged dados napa syifa, dados penyembuh. Nah, jadi sampeyan tawasul dengan kedua ayat tersebut biniyati syifa insyaallah. Niku hadis dawuhipun Rasulullah yashfiyani sakit apapun yashfiyani wahuma mimma yuhibbuhumallah kedua ayat tersebut setengah sangking napa ayat sing dicintai dening Allah taala ya menika akhir ayat surat Baqarah sedipul hadis malih man qara'a fi lailatin akhir suratil baqarah faqad akthara wa atab sapa wong sing mau surat akhir surat baqarah menika monggo teman-teman piambake nek mengekah ngekeno lan piambake nek mang bagus telepon hadis malih nggih wonten ing dalam kitab Al-Arkar Nawawi rawaina fi sahihain an Abi Mas'ud Al-Ansari Al-Badri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh al ayatani min akhir suratil baqarah man qara'ahuma man qara bihima fi lailatin kafatah kedua ayat
saking akhir surat Baqarah nggih amanah Rasulullah akhirihi fa ngatos pancurna alal gomel kafirin sinten tiyange ingkang maos kedua ayat menika wonten ing dalam mangsa dalu mongko kafatah mongko nyukupi Allah taala menyukupi maknane kafatah para ulama niku sami khilaf nggih kafatah niku maksude napa dawuhipun sebagian ulama kafatah minal afati filalatihi maksudnya dicukupi saking napa nah teng mriki dipun ngendikakno piambe ini kemang dicukupi saking semua panca baya semua afat wonten ing dalem dalune ngantos dukumi dalu malih piambe terhindar dari apa yang tidak menyenangkan nggih di malam itu apa mawon wonten malih kafatah menika dicukupi dihindarkan dari napa dari gangguanipun setan niku kafatah sinten tiyange ingkang maos amana rasul ngantos dumbi fansurna alal qaumil kafirin piambe dihindarkan dari gangguan-gangguan setan. Wonten setunggalipun malih didhawuhake kafatah teng mriku piambe dicukupno saking napa? Saking yamulel. Piambe ditulis malam selama semalam nika piambe ditulis ngibadah. Sapa wong sing maca akhir surat Baqarah ngantos dumiki akhir fansun al-qaumil kafirin piambe selama ngantos anu semalam niku wau ditulis ngibadah. Hati kepenak ya, terus ngibadah. Meneh-meneh kok akhir dalu niku sakit napa niku mang tangi nggih, sakit salat walaupun rong rakaat. Niku mang malah tambah. Mulane riyen niku yai niku nek paringe saya menika salat hajat ingkang diwaos niku. Pun terangake malih anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha kataba kitaban niku sing intine sapa sapa wonge sing maca ora maca akhir surat Baqarah meniku mang ing dalam suatu rumah atau suatu daerah mongko nuli dicerake setan niku mang bakal mlayu niku diantarepun fadilah keagungan saking nopo saking surat tersebut surat akhir surat saking surat Baqarah tersebut niku keagungan kata kesayangan fadilah ipun meneh kok nopo niku mengtulung ibadah yang dalam mongso bengi nggih niku kan termasuk nopo berat niku sinten tiyang engkang maos niku dipun tulis ngibadah ngantos selama sedalu niku wau. Piambe termasuk napa termasuk yang engkang ngatah-ngatah nang ibadah. Berkah menika majelis muga Allah taala paring manfaat ilmu lumebar dhateng sedaya muslim muslimat khususan tiang-tiang engkang kita cintai mugi-mugi Allah taala paring keridhaan dhateng kita keridhaan dhateng keturunan kita Allah taala paring kabul sedaya hajat-hajat kita hajat dunia Allah taala paring kemurahan hajat akhirat Allah taala paring ampunan bismillahirrahmanirrahim ya Allah ya jawab ya rauf ya rahim.